Aku izin ngejak kowe asline. Lah nyapa kok izin? Penak dar minta kalau aturannya ya penak. Entit-entitane ya penak. Aku pure-pure sambar meledek lho, ayo sini. Lah wong kowe yo ngono aku iki ngancane awakmu, jere awakmu mbek aku iki soulmate. Iya, so. Cinta sejati kakang iya, pisah atau dilekang waktu. Iya ya iki guyon. Guyon apa nek ngejak dar minta dinane kowe? Terpaksa kok. Iki ndelok lho wonge ngawur rek. So iki streaming salammu dhewe. Mbok ya awakmu lu salam kados kula wau. Ulu. Kok iso ulu-ulu iki lho apane to? Salam kados niku lho umat Islam ngoten nika lho. Sing apik aja ngisin-ngisini. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Injih, Pak. Jeroane nek ning kono apa? Gus apa Dus? Dus, Pak. Dus Jawa. Kok dus? Lah anggere anu ngawur. Lah piye? Dus gibas. Nantenanan dipirsani kene lho. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Saudara-saudara, saya di sini hanya ingin mengingatkan kepada saudara-saudara, di mana saudara-saudara jika ingin menambah banyak saudara-saudara, maka saudara-saudara harus saling bertemu dengan saudara-saudara. Karena saudara-saudara sudah memahami bahwa saudara-saudara membutuhkan saudara-saudara yang lain untuk saling memberi saudara-saudara. Saudara-saudara. Kowe rong tau dimut ndasmu to piye kowe? Saudara-saudara. Saudarane minggat. Omong kok mulek saudara-saudara terus kok tujuane piye? Ya penuturi nganten to. Ya ngantenan to. Ya ngantenan. Kowe ngerti sing dadi nganten sinten? Gung. Halo. Sing dadi ngantin apa? Urung kok ancane? Urung. Sing dadi nganten sapa? Sing dados nganten nggih menika Mas Prasetyo kalih Mbak Francisca. Mbak Francisca. Mbak Prasetyo, Mbak Prasetyo pito. Mas Prasetyo ya kalih Mbak Francisca. Oh, nggih. Kula dongak-dongake mugi-mugi anggenipun mbangun bebrayan sageta awet. Sakinah mawadah warohmah. Sesuai dengan ini juga mengingatkan kepada masyarakat sini semuanya. Piye, Mat? Terutama yang belum nikah. Lagune Roma kae wis mengingatkan tentang sing ijek jomblo-jomblo. Mengingatkan piye? Kuwi aneh lagune Roma. Nggih, Tanku. Roma itu lagune majemuk mo. Jadi mulai dari percintaan, mulai dari nasihat untuk bangsa, semuanya ada. Nek kanggo sing jomblo-jomblo kae nenek to lagune. Piye nek kanggo jomblo? Katanya enak menjadi bujangan. Kemana-mana tak ada yang larang. Hidup terasa ringan tanpa beban. Uang belanja tak jadi pikiran. Oh bujangan. Bu jangan, Bu. Jangan. Tuh kalau tuh tukoni jangan. Jangan. Wiki jane Roma apa bakul lagune ancen ngono. Lah tapi ora nek jangan. Repe ke ngerti? Repe piye? Oh, boleh saja hidup membujang. Dadi oleh bujang ora apa-apa. Heeh. Iya ta. Kalaulah hidup belum mapan. Nek urung duwe gawean ora apa-apa. Ngono. Pitutur ya. Asalkan jangan suka jajan. Ora les sembarangan jajan potato, ciki ngene ndak boleh. Maksudnya dudu kuwi. Jajan kuwi tegese pados wanita liyane. Aku ora paham, aku kan jomblo. Jomblo kok wajah moso gembragrot ngene kuwi ndak enak to piye kok. Oh. Tidak boleh hidup membujang. Kalau untuk bebas berkencan dengan gonta ganti pasangan. Kalau memang semuanya sudah mungkin, tentu lebih baik kawin. Jabang bayi. Berarti nak wis kabeh gawian yo enek, apa-apa wis cukup kawino. Ngono kuwi mbok yo rasa mbok sentekno kawine. Mergo napa? Mergo napa? Wong nikah ki syaraté ning telu sing pokok. Apa kuwi? Pertama, urip. Lho. Piye? Urip. Lho.
Lah ya kudu urip ta mati. Lah ya kowe gelem kawin mbek mayit. Ora ta? Pertama kudu urip. Yo iya no kuwi, iya ta. Lah sing nomor 2, lanang karo wedok. Lho, kuwi gak ya umume ngono. Lah iya iki syarat pokok. Pertama urip, sing kedua lanang karo wedok. Lah nek lanang karo lanang, aja engko lair anake sepeda balap kok. Apa enek kok langgar ngene. Langgar piye? Ora oleh. Sing ketiga yaitu napa ingkang diaturake Mak Cingak. Mak Cangik kok Mak Cingak iki lho. Mak Cangik niki wau saling mencintai. Tidak perlu dipak. Ngono. Leres pokoke lagune renerno ya Mas. Nggih. Nek tidak perlu dipak. Kuwi arepe budak kok ngomah iki ya pamit karo. Wah, nggih no kula niki piyayi budaya sak keluarga kula niku nek mboten nyanyi. Seni. Nggih. Warga seni. Mulai anu anak kula nyanyi. Penyanyi niku. Baru kelas TK. TK wis iso nyanyi. TK nyanyi. Beh. Sone kowe ngerti? Sone piye? Nang prapatan. Alate ya icik-icik kuwi tok. Iki jenenge mbok warai ngemis. So ngamen kuwi. Kuwi tenan ancen. Bojoku penyanyi. Weh, dulu juga penari gambyong. Penyanyi wis dialami kabeh tak penging saiki. Lah nyapa? Ndak boleh nyanyi, ndak boleh gambyong. Lah terus? Karena saya sudah mampu. Weh. Wis mulai congkak weh. Semenjak pamitan karo bojomu piye kuwi? Oh, nggih. Lah kados ngene niku kula berangkat nggih. Misale aku bojomu. Anu gak enek liyane to kok. Wis ta wong eneng aku iki mbok ya disyukuri. Bojoku ya lemu tapi kan gak begitu lebar. Wis ta gelem ora? Iya, aku berangkat dulu ya, Mah. Gayamu dagelan nyeluk Mamah. Mamah gundulem bojoku jenenge Sati, Mah. Ora rung ya. Ya ngono ki mbok ya romantis Sati, Mah. Aku berangkat dulu ya, Mah. Iya, sayang. Ngono ki bojoku ya nyanyi. Nyanyi piye? Berangkatlah sayang. Hati-hati di jalan. Yo karo ngene iki bojoku modele. Yo karo ngene. Masa ayem dadi wong lanang mangkat kerja ki nang ati ayem. Oh, iya. Lah nek wis ora usah nyanyi. Enek tangga-tangga gak penak. Iya ta. Engko mantuk njaluk tak tubusne apa? Nyanyi neh. Nyanyi piye? Aku tidak minta oleh-oleh. Emas permata dan juga uang. Lambemu lho aku kok mbayani. Lah patune dhek rasa nyanyi. Angger nyitakno lagu kok ya. Lah kapan bojomu piye? Bojo kula. Ngul. Lah niku sing nyanyi bojo kula. Lah nek kula ya tetep selamat jalan. Nggih to. Kowe nyanyi piye? Aku ya terus nyanyi to. Terus nyanyi piye? Judi. Loh, kok judi piye to? Karo bojo kok judi iki lho. Lah sik tak tes. Kenapa? Ngene. Tre aku seneng karo keluargamu, bojomu lho. Wong iki nek kaya awakmu wong budaya. Jenenge profesional. Kowe wis masuk YouTube lho. Wajahmu iki di mana-mana sudah ada. Kalau duduk ngene ya. Tapi nak krungu musik, kowe harusnya sudah bisa. Oh iya toh. Pamane dikei musik apa kowe pamane disambut. Yuk, kita sambut ada Mas Komet. Oke. Sekali kono muni, awake dhewe kudu bisa nyanyi. Oh iya, nanti siarne toh gampang toh. Wong kene iki yo wong budaya kok yo set musik kae. Ya. Yo, kita sambut salah satu artis kondangnya jabat timur Indonesia toh. Ada siapa dia? Ada Mas Widodo alias Cak Dodo untuk Anda. Langsung dikei Mas. Yo iso ta men nek terima musik iki. Yo. Silakan dihibur masyarakat semuanya yang ada di sini. Spontanitas apa lah nek nadane ku yo gak paham. Lah nek lagune kaya apa ngono kae. Lho, ya dibuktikan apa wae sing kono diunek nang awake dhewe langsung iso. Kowe apa iso? Insyaallah. Walah dagelan. Nyebut temo kaya Mbak Yayi tenan kowe iki. Yuk kita sambut Cak Komet. Yo, musik. Jajal kowe apa iso? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana musiknya? Ribuan kilo jalan yang kau tempuh, lewati rintang
untuk aku anakmu, ibuku sayang masih terus berjalan walau tanpa kaki penuh darah penuh nanah. Seperti udara rikongku berdemene mung welas isun ngelebi welas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagumu ketoknya blanjur dik radionya sih. Kenapa? Good light. Yo wis ya. Ayo. Dan aku kok penak ngono. Ora ngerti aja iri. Kabeh yo kudu spontanitas. Yo kita panggil ada Cak Dodo. Yo, come on. Ribuan. Katok, aku siar nih. Yuk, cakup men. Gua harus bisa. Lah wong greng-greng-greng ngono kuwi opo? Gak jelas lho kuwi. Lah kowe penak ngono. Ngamuk, Mas. Pokoke anggere kono muni aku ya muni. Kowe kok iso, Mat, yo? Kau bagaikan rahwana. Menciru. Mencuri kok menciru piye to kowe iki? Nyanyi mbok bantah iki. Lah sampean salah, Cak. Kowe iki goblok ngelingno wong pinter. Ya sabar aku ngelingno kebenaran. Menciru. Alah mencuri. Kowe gak iso ngatur ae. Menci iya. Lah iya, mencuri. De dari tangan Sri, kapan kowe bali? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kowe kebablasan. Tapi radionya sih. Kenapa? Good light. Radiomu capopo kayak mau kok kungslet terus sih loh ngera. Tambah ya Pak Nanda ya. Ginyuun sewu Pak, ngeten iki swantene Cak Komet kado suarane sing niku lho Raja Dangdut Jakarta. Roma Irama. Yo saged mulane niki, pundi niki? Nggih, diparingi anu, paringi pasangan riyen niki. Roma niku pokoke omongane iki satu kali nafas keluar kalimat semua. Contone piye contone? Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya ahli kubur. Aku nek gak pasangan gak iso to. Wah. Padune modus iki. Pundi Pak niki? Salame piye? Salame piye? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana nyarne arepe nambang piye nambang? Ape nambang? Nambang ki ape numpak prau? Ape nyebrang? Nambang. Rumah nyarno ape nambang? Ayo. Nambang. Iki tak kandani. Nembang kok nambang pripun to Pak? Nambang nek jeneng kula numpak prau terus wadu ngono. Terus nyelok misalnya kowe seberang kono aku berang berang kidul. Woi, napa? Nambuang. Woi, ya praune jek rusak. Kowe kena apa? Aku kena telek.